Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jama'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal 'uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dhatika fi kulli waqtin wahid, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya sami nampi pinten-pinten rahmat taufik inayah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kula panjenengan saged sareng-sareng sami ngempal pinara wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami ngempal rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedaya, wonten ing keterangan ingkang sampun dipun singgung masalah kelengkapanipun manungsa ingkang arupi lahir lan batin. Nanging lahir menika mesti manut batin. Ati niku sing dadi penguasane manungsa. Gauta lahir, tangan, sikil, mripat, kuping, irung, cangkem lan sapanunggalane niku mung dadi tentara prajurit sing siap dikomandoni. Dadi rakyate ati sing siap ditata. Nah, wa min sya'nir ra'iyah terusipun dawuh wa min sya'nir ra'iyati lan iku setengah saking
kelakuane rakyat sing asli, tugase rakyat, urusane rakyat iku taatul malik, manut penguasa. Jadi rakyat iku kudu manut penguasa. Niku mun asli, lah nek wis ora pate asli ya ruwet terus demo ae. Niku mergo rakyat ora pate manut penguasa, mergo penguasane kon manut rakyat. Secara logika mboten patek pas kok. Sing kena dinut niku mesti sitok. Nggih ta? Sing kena dinut niku sitok. Lah nek wong sitok kan manut wong akeh napa iso? Ben presidene wong sitok. Terus sing duwe karep rakyat 200 juta. Presiden sitok kan nuruti karepe 200 juta apa iso? Nggih ta? Mboten saged. Niku mboten logis. Sing iso iku ya wong akeh manut wong sitok niku iso. Mulane niki dipertahanke, niki jane sing goblok sapa to sak jane lha. Lha diatur-atur jane sing bodho ki sapa? Kok enek cerita wong akeh kudu dinut terus wong sitok sing manut wong akeh niku lagi keliru to. Kudu wong akeh manut wong sitok. Nah, wajibe wong sitok niki kudu ngerti kebutuhane wong akeh. Ngoten lho. Niku kudu ngerti sampean duwe awak kudu ngerti tanganku iki nggone ning ndi. Sikilku nggone ning ndi, sikilku kudu dinggone sepatu, sirah butuh kopiah. Nggih ta? Jari manis butuh ali-ali. Ojo kok ali-ali dele irung. Ngoten utawa dadi irung ora ngrumangsani irung njaluk ali-ali. Kadang-kadang tuntutane ora logis blas. Wah mripat sing roh dhisik. Mripat ku sambel dhisik. Ngoten. Lah bangsa sambele dideleli ilang. Lah kok mripat nuntut? Yang tahu kan saya dulu. Maka itu harus nempel ke saya dulu jajal turuti tenan. Lagi ruwet. Mulane kadang-kadang ya piye to iki? Kok terus sembarang kalian disalahno iki. Niku mulane ya wa min sa'dir rakyat taatul malik. Urusane rakyat kuwi taat nggone penguasa. Fima dalam apa wae ya murukang perintah sapa malik bi kelawan ma. Wa yanhala nyegah sapa malik anu saking ma. Jenenge undang-undang. Betul lho nggih. Waqat nabahalan teman-teman ngelingaken ala hadzal makna ing atase iki makna antarane ati karo jasad. Sapa sing ngelingaken Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haitsu qala sakirane dawuh sapa Rasulullah dawuh inna fil jasadi mudghatan idza saluhat saluhal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh ala wahyal qalbu. Inna fil jasadi satemene iku tetep ing dalam jasad apa mudghatan sak kempel daging kempel idza saluhat kalane bagus apa mudghah saluha moko bagus apa al jasadu jasad kullu sekabehane jasad wa idza fasadat lan kalane rusak apa mudghah fasada moko rusak apa al jasadu jasad kullu sekabehane jasad. Allah perhatikan ini wa ya utawi mudghah iku al qalbu diarani ati. Niki pun dadi perkara sing angger wong ngerti. Dadi lek kepengin atine apik, nek pengen awake apik, berarti sing kudu diupakara niku atine. Dadi lek ajeng didamel gambar logika sing serada urut ngeten. Allah ndamel donya sak isine. Donya sak isine niki kabeh niki diserahne menungso. Ngoten lho. Mergo Allah ndawaken lillahi ma apa? Wallazi khalaqalakum ma fil ardi jami'a. Gusti Allah kuwi sing nyiptakno kanggo sliramu kabeh, nyiptakno apa ae ning gone bumi iki kabeh. Bumi saisine kabeh iki digawe Allah iku lakum. Maknane menungso. Jadi eleke bumi ya menungso, apike bumi ya
menungso. Mane nggih ketara mau nek omah bangunan apik kok menungsane koproh, iku omahe dadi koproh. Ngono nggih. Enek omah men trimo omah sesek, nggih, payone welit ngono iku lek wong-wonge dasare pancen resikan niku ya sing rono ya kerasan. Gitu nggih, malah jadi indah. Nek omah apik ngredite wis larang-larang ora tau dinggoni. Mergo wonge teko-teko mulai ya mendem. Tangi-tangi wis jam 10 awan ora tau ngurusi omahe. Cetil pisan pegah ngopahi wong resik-resik. Wah, niku omah larang urite ya koproh. Berarti wonge sing dadi soal. Jadi dunia saisine niki ruwet ya menungso, ora ruwet ya menungso. Jadi mboten enten ceritane kok keruwetan kerepotan niku sing gawe dudu menungso niku mboten. Jadi nek ningali teng TV niku sing napa? Binatang laut, binatang anu sing caplok-caplokan ini panganane iki. Jadi terakhir ini paling ganas menungso. Gitu nggih. Teri dipangan iwak sak ndure teri nah dipangan susu ikan hiu ngoten nggih. Lah engko sing iso mateni hiu ya menungso. Ngoten. Nyamuk dipangan kodhok dipangan ula mungkin mati, dipangan apa dadi rabuk dadi pari dipangan menungso. Lha ngoten niku jen nek perlu nuwun sewu, taine dhewe dipangan kok menungso niku. Malah cik tas niki rame-rame di kabarke tengkoran niku malah bibis saya diobat kok menungso niku. Nggih. Iki jane apa ora enek to liyane bibis niku. Sing zate padha mbek niku mosok ora enek. Nggih. Ya mesti enek lah saking urung telaten goleki ngoten mawon. Golek obat liyane kuwi enek. Wong asline niku barang sisa kok wong barang sing ora sampah pirang-pirang. Lha saestu niku nuwun sewu ya walaupun boleh secara syariat memang juga boleh tapi nuwun sewu lah jenenge sampah digobat itu kan berarti walaupun sampah itu memang ya ada zat kapurnya, ada zat kaburnya, ada niki nuwun sewu niki cara teori rasa mawon kan wis gak enak. Wong keringet ae sing ora najis sampean dilak wis wegah kok. Ngomongnya yo lek katik cara syariat iku kudu disujani, dibersih, arep salat mawon kudu dirisi kok terus dienggo obat niku ya nek ijek ana liyane golek liyane lah. Nek ijek ana liyane golek liyane. Lah intine basa kula urut-urut niku ngeten. Niki ngomongane soal kalbu niku. Jane sembarang kalih niku arep tata karo gak tata awak iki penak ora ta gak penak niku ya tergantung atine. Tergantung atine. Lah atine niki tata lurus insyaallah awak ya tata lurus. Niku saestu niku. Stabil kok anane nek darah tinggi macam-macam mergo nafsu syahwate kegedean mangan terus lah kuwi mangan njaluk enak terus akhirnya daging terus lah kelemon dadi masalah jantungnya gak sehat lho sing dipikir perkara sing berubah-ubah terus wis dipikir dunya gak tau anteng jenenge dunya lah berubah-ubah terus mikir politik bergejolak mikir valuta asing fluktuasi yang begini mikir kok wah iya ya kapan jantung tahu tentrem ini wajar kalau akhirnya terus dulu jantung ya coba lah yang dipikir sing anteng napa Gusti Allah itu gak tahu ubah maksudnya gak tahu berubah-ubah sekali wajib ya wajib mustahil jais itu gak tahu berubah-ubah pan ngeladeni Gusti Allah paling penak. Mergo Gusti Allah namung setunggal dadi ladenane penak. Lah nek liyane Gusti Allah ku reno-reno dadi ladenane angel. Jenengan ngladeni bojo, anake gak trimo. Ngladeni anak bojone iri. Nggih to Bu nggih. Jenengan mengke nuwun sewu kesuwen ngeloni anak anu bapake merengut. Ngono iku mesti ngoten. Yo kadang-kadang nek kadung ngono nuruti bapak ya anake kecil-kecil no wangil sudah iku. Jare bapake terusno ae ngono. Terusno ae yo kecil-kecil tenan kok piye. Yo lek pas ijik urung iso mbrangkang, pas iso mbrangkang lu mbrangkang dhewe delok lho ngoten lagi. Iku pot. Jadi ternyata menungso nggih, menungso niku rusak utawa mboten dunya niki rusak utawa mboten rusak tergantung menungso. Sampun mulai napa ketimpangan apa mawon. Nggih.
ruwet rentengin dunya kabeh ketok ruwet semacam-macam iki krana menungso saja. Tapi nek menungsane tata apik, ya dunyane dadi apik. Lek menungsane elek, dunyane dadi elek. Niku mun maton. Nah, terus sakniki dilebokno neh teng kene jagat maneh ardun sing jenenge menungso niki. Mergo menungso niku ternyata duplikat miniatur. Miniatur saking seluruh bahan yang ada di bumi ini. Mergi banyak awal dawahaken sesudah tengkorak dawahaken menungso niku digawe saka bumi lah kan nggih. Dan berarti hampir seluruh jenis macam-macam sing ana teng bumi niki teng awake menungso. Bumi enten mutiara. Di dalam manusia ada mutiara. Malah sebagian itu enten sing mutiarane urung patah ilang sipate. Itu air mata itu kalau mengering jadi mutiara. Kapan nonton TV nanti enten siaran itu nggih. Enek wong di kok sing. Jadi air matanya ini kalau dibiarkan sampai 3 menit ngoten terus langsung jadi mutiara. Lah hebat to niku menungso niku. Yo nek ning donya iki enek teletonge ya menungso ya duwe teletong. Nggih. Ning donya niki enek emas, enek zat apapun, zat kapur, zat karbon, zat ini, macam-macam semua. Udara, laut, bumi, gunung, menungso ki enek gununge, enek alase. Alas enek kewan, enek kebune menungso ya duwe kebun ning alas kono. Nek petan kok nemu tumo jare masyaallah tumane sak kebu-kebu. Ini menungso pancen menapa nggih duplikat paling komplit. Malah lebih dari itu. Manusia itu adalah prototipe dari seluruh al-kaun ini. Nek dunya niki ana ars, maka di dalam diri manusia itu ada ars. Hati manusia itu sendiri. Penak ngomong menungso iku niru apa iso? Sampai niru Gusti Allah ya iso. Lha ngoten nggih, niru Gusti Allah dalam arti Allah duwe sifat sama, menungso karo Allah diparingi sifat sama. Mulai didawaka Allah walaqad karramna bani Adam. Temenan, aku wis mulyakno anak putune Adam. Mergo saking komplite ini. Komplit menungso niku jan komplit tak iso. Malaikat lak isone mek apik tok. Niru sing elek gak iso, malaikat niru elek gak iso malaikat itu. Nek menungso lak iso. Niru elek ya iso, niru apik ya iso. Dadi apik ya elek, kala-kala ya gregetno, kala-kala nyenengno, ngoten niku menungso. Iku mergo komplit. Tapi sing jadi pedoman tetep batin. Mergo sing enten hubungan langsung kalih kesadaran. Lalu ada punya pertimbangan-pertimbangan jelek dan tidak jelek. Yang lalu paham dan mendengar panggilan Allah. Lalu paham dan dekat punya komunikasi dengan Allah. Itu ya batin. Nah, mula sangka niku sing perlu ditata dhisik dhewe sadurunge lahir niku batine. Nuwun sewu, lek jenengan merintah wong salah to, aja kesusu muni salah to sik. Ditakoki sik. Kowe iki wis percaya ta wong? Lek salat itu wajib. Gak percaya aku ya wis. Mun ora percaya diapake? Nek ora percaya diapake? Ora percaya. Wah, kadang-kadang kula jenengan niku sing dipeksa lahir kok. Nggawa pedang, terus nggawa udeng komando jihad niku. Muweksa wong kon apik kabeh. Ya engko paling-paling sing iso dipeksa lahir kok. Iya kan? Yang namanya batin itu terus akan bercakal. Maka yang perlu ditata dhisik dhewe niku batin. Jenengan nek kepengin ngerti, nek takok ngono, ya apa to aku iki sakjane pingin lho aku iki. Isone dadi wong apik, tertib, salat ya ajeg, jamaah ajeg ngono piye to carane? Ora usah takok ngono, iku ngono lakon lae. Sing perlu mbok takoki batinmu dhewe. Kesadaranmu tentang Allah itu wis ajeg apa durung? Atimu kuwi lho kelingan Allah kuwi wis ajeg apa durung? Nek atimu pancen kelingan Allah ki wis ajeg. Lah kuwi engko ya wis glundung ngono mesti lakonmu ya ajeg dhewe. Tapi lek atimu isih biarpet ya jebone biarpet kuwi wajar. Nah, lek ngoten mboten usah salat lho, iki wong purik jenenge. Gusti Allah damel keadaan itu kadang-kadang enek kalane batin itu bisa dirangsang-rangsang dengan lahir.
Jelas nggih? Karena itu nggih, perkara batin itu ternyata bisa dirangsang-rangsang dengan lahir. Mulane jrono unen-unen witing tresna jalaran sangka kulina. Nek kawiting tresna jalaran sangka glibet. Glibet ae suwe-suwe ya penak wong. Kula jenengan biyen teng donya gak kerasan kok. Nangis saya. Lho bangsa suwe-suwe kena ampol gal titik niku suwe-suwe ya ora apa-apa. Tibake bar ngompol enek banyu. Jane karepe nu mau ngompol kok. Zaman isih teng alam arwah ora enek ompol, ora enek apa-apa. Basa ning kene kok malah kompolan barang. Karepe ya emoh, lane nangis. Moh luwe, malah terikat macam-macam. Nah, krana asale niku ora patek doyan donya. Asale niku pancen dudu ahli donya jenengan niku. Asline alam arwah ngrika terus dideleh teng mriki dadi asing. Krana asing niku nangis. Nangis senajan asing nggal titik sesuk kenal. Kenal iki donya. Sesuk kok ya nek sing menakno barang ya. Sesuk kok nek sing nyenengno niku sesuk kulina. Krana kulina dadi demen. Lah saiki bangsa wis wayahe balik. Mulai umur 15 tahun niku mulai setat kudu balik. Rono yo kan kenal sing biyen kok emoh. Niku kan krana kepakulinan mawon. Jadi kalau panjenengan sedaya niki sakniki kudu duwe program, ngoten nggih. Kudu duwe program perlu memperbaiki hati karena hati kita ternyata sakit semua. Kenapa kok sakit? Lah wong biyen niku alame alam arwah, terus bangsa masuk teng alam dunya, jureng dilatih 15 tahun niku kenal dunya, lan dunya niku serba terbatas. Serba ini, serba itu enggak mantep lah akhirnya jenengan atine rusak. Sing asale bebas dadi gak bebas, sing asale kudune gak seneng dadi seneng. Lah pun berubah kabeh. Sing asale awas dadi ora awas. Padahal nek isih bayi niku tipake awas gawan ki njero weteng niku tesih. Sing tuwek wis ora krungu niku bayi sik krungu. Nek wong krentek arep elek wonten bayi nangis ae. Mergo piyambake pun rumangsa iki hawane wis ora genah kabeh iki. Terus anak wong cidro iki, anak maling klitar-klitar ngoten bayu wis nangis mawon. Niku gawan keawasan nalika sik teng alam arwah. Njen. Di bangsa teng donya sesuk latihan pijak, latihan budek ngono. Enek wong nggih. Latihan ora roh. Lah piye dilatih turu wae. Nggih. Pengawasan sing pun kapinten niku pun nate kula terangne niku. Jadi wong niku dilatih turu, malah lek anak bayi iso turu, gak melek-melek dilem kok. Lagi ngoten ta Bu nggih. Nek bocah cilik kok ora kaken dolan, ora kaken pola, awan yo gelem turu, jek sore wis gelem turun malah dilem jan pinter tenan anakku. Wis ora ngrepotno tenan. Dilem lho. Bangsa wis wayahe ibadah gede, wis wayahe balik kok dikongkon melek. Lah niki wajar lek terus terjadi napa karuwetan-karuwetan. Nah itu perlu perbaikan. Ngoten. Carane terus pundi? Jane ora kok memperbaiki niku terus asale sing goal-goal ditambali mboten. Sebenarnya hanya soal mengalihkan fungsi saja kok. Ngoten lho nggih. Ati sing asale kedelep nglakoni perkara napa mikir nglakoni ngrasakno nyenengi perkara sing dudu nggone namung niku tok jane. Jadi namung ngresiki tok, ora sampe dandani jane. Namung ngresiki tok. Wa salahul qalbi niki utawi bagus ati iku innama yakun wanging pestine ana apa salahul qalbi ana iku bitoharati kelawan nyuceni ati ngresiki ati diresiki anis sifatil mazmumati saking pira-pira sifat kang tercela kulliha sakabehane mazmumah daqiqiha lembute mazmumah wajaliliha lan wogale mazmumah lakon elek sing gribal sing wogal ya kudu diresiki sifat elek sing lembut-lembut sing samar-samar ya kudu diresiki. Mergo jane mripat niku kok rusak niku mboten namung kotor mawon mripat niku. Cuma enek kotoran niku sing ngwetel sing gak iso resik ana mripat niku sing mengkelilipan ngoten nggih. Udul si.
Sing dimaksud niku napa? Wa hadhi utawi iki sifat malmumah ya liya ya hadhi iku as-sifatul munaqidatul lil ubudiyah. Pira-pira sifat kang berlawanan lil ubudiyah maring sifat pengabdian. Rupane sifat pengabdian min ausafil basariyati rupane saking pira-pira sifat kamanungsan alati kang asara kang aweh isara ilaiha maring sifat sapa al-mu'allifu kiai mu'allif rahimahullah taala. Wa ya utai sifat iku alati sifat tasimu kang bisa ngekei watek, ngekei aran, sapa ngekei tenger. Apa sifat ngekei tenger sahibah ingkang duweni sifat dikei tenger bisi mati nifaki kelawan tetenger munafik wal kusuk lan tetenger fasik. Wa ya utawi sifat iku kathiratun akeh banget. Ditambah ya niku lek kathirun ngono ya akeh, kalau tapi lek kathiratun niku cara akeh tenan. Ngeten. Akeh ora wong Jombang kan akeh. Akeh. Gedhe gawedhe. Iki kathiratun akeh banget. Sifat mazmumah sing berlawanan kalih sifat hamba niku kata. Anane mazmum mergo berlawanan karo kedudukan. Apa-apa iku angger berlawanan karo posisine ya dadi ora apik. Mung ndek iku asline sifate kudune ngisor kok manggone ning dhuwur nggih dadi elek ngoten lho nggih. Wah, sepatune regane luwarang sampai 50.000, 100.000. Lah kopiah nek 19.000 kok terus wah larang terus nuntut aku kudu manggon ning dhuwur. Kopiah manggon ning ngisor. Lek duduk nggone kok dinggoni niku mesti dadi elek. Dan sifat kehambaan yang namanya hamba itu pasti harus rendah. Hamba itu pasti kudu manut. Hamba itu pasti kudu kalah karo tuannya. Hamba itu harus mengikuti kehendak tuannya. Lah nek hamba kok dikarep dhewe ora manut karepe tuan. Ya itu jenenge gak pantes. Mulane ngamal sing cocok diarani saleh niku ora kok saleh niku bagus, mboten saleh niku pantes. Sesuai dengan situasi, kondisi dan posisinya. Contohnya napa? Sifat sing gak pantes, sing gak saleh, sing ora cocok karo pengabdian, sing berlawanan karo kehambaan, sing kudu diresiki. Mislal kibri ngupamani kaya dene sifat takabur. Sifat takabur niku sifate Gusti Allah. Sifate bendoro. Lah, kula panjenengan iki kawula, lek duwe sifat takabur niku terus mesti gak manut. Wong lek takabur kon manut angel. Nggih ta? Wong niku lek takabur kon manut. Takabur iku mboten kok soal sikap ngeten iki lho. Mboten niku. Takabur niku puncake menolak kebenaran. Menolak kebenaran, mboten kok soal sikap awak ngoten lho. Jenenge wong ini kadang-kadang duwe cara mlaku dhewe-dhewe nggih. Lha wong niku krana pancen ya cilik latihane mlaku. Tutuk gaya-gaya dulu akhirnya ngene terus ngeten nggih. Niku tergantung latih. Tapi sing dimaksud takabur teng mriki menolak kebenaran. Niku wangel. Lah kok iso menolak? Ya kebenaran itu pasti memaksa. Jenenge kebenaran itu pasti memaksa. Gitu nggih? Mesti soalnya kabeh wong niku iki lho sing bener lho. Tak terus akhire kowe kudu rene lho ngoten. Gitu nggih? Iki lho sing bener. Lah berarti maksa kudu lah. Mongko wong niku dikongkon tunduk ning gone kebenaran niku angel. Niki salah satu sifatnya menungso ngoten niku. Menungso dikongkon tunduk iku ora patek gelem. Lah maka sing jenenge kebenaran itu harus tunduki. Mulane Allah nggadahi asma al-haq karena Allah itu adalah yang bisa menampilkan kebenaran dan memang Allah selalu benar. Lah liyane Allah niku sok salah sok bener, mulane sing liyane Allah kudu manut Allah. Ngoten niku angel. Lah menungso gawan niku takabur bibit takabur mesti duwe. Tak cilik sampean takoki. Budi karo liyane jebure telu ngoten takok iki sapa sing pinter aku sing pinter lak ngoten. Padahal yo ora mesti ngoten iki. Sing penting ngetupuse dhisik.
takabur. Termasuk takabur maneh niku sembarang kalir kabeh niku pengen dikuasai. Nek wis dikuasai minimal yang namanya kebenaran. Semua sepakat kebenaran itu memang harus dinut. Akhirnya dia gak iso ngelau, yen kemenungso diarani iki kebenaran kabeh kudu dinut, tapi akhirnya dia emoh manut kebenaran ben ora ketok. Moe ngoten. Ya baik tidak ingin tunduk kepada kebenaran, tapi kebenaran yang harus saya pegang. Maka salah dan benar bukan siapa-siapa yang menentukan, tapi saya yang akan menentukan salah dan benar. Mulane jurdeke duwe alasan, gak masuk akal. Gitu. Maka orang kafir-kafir ketika menerima wahyu, menerima kabar berita dari Nabi, sehingga mereka kafir, itu sebenarnya bukan karena mereka bodoh, goblok, gak paham. Loh, mereka sangat paham. Cuma mereka tidak mau. Mengapa kebenaran itu kok keluarnya dari sana, bukan dari saya? Wong mestinya saya yang membawa kebenaran. Nah, niki. Niku jelimet lho niki, nek sama teliti sing tenan. Panjen ngurusi bangsa jero niku angel. Lek sing mencong irung ngoten mawon niku dikapusi nganggo lipen rada ketok. Pesek ngoten iso ketok mbangir lek ahli rias niku iso ngapusi ngoten niku. Nek nganten wedok rada pesek ngono, tukang rias saged ngapusi ben ketok mbangir. Jadi niku enten teorine. Lah nek saiki sing takabur niku atine lho. Niku ngoten niku kula jenengan sing sering lak ngoten. Mergo napa bibit dari takabur adalah dari wujud saingan. Wujud saingan wujudnya awake dhewe niku. Sing wujud itu namung Allah Taala. Ya Allah betul wujud. Nah, bangsa ngoten kula sampean wujud silian terus diakoni. Aku enek. Akhirnya kabeh harus dipertimbangkan dengan aku. Lek gak cocok karo aku mau. Lah mongko jenenge ibadah. Niku mboten enten sing cocok karo aku. Aku pengen turu lah kok dikongkon salat. Aku pengen mlaku-mlaku lah kok krungu azan kongkon jengking. Salat iki lek dipikir jane namung pinten menit to. Namun jekang-jeking jangan ngoten tok wae. Kok iso gak lakoni niku? Sing abot apane? Sing abot iku dingkluke aku. Lek dingkluke awak ngoten mawon ta. Enten tiyang niku sing kuat dingkluk mulai jam 7 sampai jam 11 niku enten macul. Rukuk niku jam 7 sampai jam 11 ngenten kok tandur. Nek soal dingkluk awak ya sing kuat. Tapi ilangi posisi aku sing kudu ngatur, jur saiki aku diatur, niku sing mari abot. Iya, ya itu sing mari lalu ketika dipanggil Allah enggak mau datang. Ketika dipanggil Allah enggak mau datang, ketika disuruh sebo di depan Allah enggak mau masuk. Mergo lha aku lek sebo-sebo rono kok aku kudu tunduk. Lah iki kok tunduk ngene. Mongko aku kudu ditunduki. Ruwet lek ngono. Ruwet akeh dadi anggota DPR dulu wis kudu engko presiden. Niku mergo nek rumangsa aku iki wakil rakyat dan kedaulatan di tangan rakyat. Maka dia yang harus tunduk saya, jangan saya yang tunduk setia. Sing dadi presiden yang ngono. Lembaga kepresidenan ini kepala negara, guntan. Seruwet lho, kabeh iku ora nek gunane legane rakyat nuntut pisan. Gak percaya karo sing makili kono-kono. Nggo gak man dhewe demo dhewe. Ya kono ruwet-ruwet dhewe kono lho ngoten iki. Niku kan awal mulanya semua dari soal merasa ngatur, merasa punya hak ngatur, gak mau diatur. Merasa yang memegang kebenaran, tidak mau menerima kebenaran. Lah mongko kawula kuwi sing kudu nampa kebenaran. Lah sing iso nampa kebenaran sapa? Sing iso nggawa kebenaran Allah tak. Liyane Allah iku 50-50. Ngoten. Liyane Allah iku 50-50, sok bener sok ora. Berita mau nek berita ke menungso niku sok bener sok ora. Nek wong ngomong iya iki ya menawa iya tenan ya lame iki saged. Gitu nggih. Tapi nek Allah sekali ono ya langsung ono. Ilang ya ilang wong Allah niku Allah sing bener pancen. Liyane Allah gak iso bener. Lah niki lek pun ngeten iki, dadi lek enten wong kok maksiat, wong dijak salat ra gelem iku jane ora kok soal gak iso salat ya. Soal pancen mah. Kenapa kok mah bentele iki?
Bahasa Jawa ini benteleye. Iku lek cara bahasa Indonesia rada aneh iku benteleye. Nomor kalih niki lek diterusno takabur tok niku wis ngentekno kaset eman-eman. Wala ujubulan ujub. Ujub niku GR. Kegedean rasa, membanggakan diri. Membanggakan diri bahwa dia yang paling benar sendiri. Walaupun dia menerima kebenaran, ngoten lho nggih. Menerima kebenaran dari orang lain, ngoten. Cuma dia itu rumangsa sing iso nglakoni bener ya aku tok. Liyane gak iso nglakoni bener. Ngoten nggih. Gitu lek kata kabur wau, saya yang menguasai kebenaran. Tapi lek ujub enggak, aku sing iso nampa kebenaran, aku tok, liyane ora. Ngene. Terus pokoknya ngapik-ngapik awake dhewe lah. Niku jenenge ujub. Niku ki sing marahi wong terus sewu akibatnya apa? Wegah meningkatkan nilai kebaikan. Wong rumangsa wis apik. Lah aku wis apik kok. Dikon apik nang piye kurang piyene aku iki lho, ngerti bisane ngoten. Kurang piyene Pak sampean niku. Aku ki selek mbelani sampean niku ora barbar. Temenan aku laden-laden ora bosen-bosen. Lah kok sampean iki pengen golek nek kuwi lho. Nek lha baru rumangsa apik ta, Pak? Padahal jare wong lanang. Cerewete ngono kok rumangsa apik karo lah gitu. Itu ternyata mboten tau gathuk. Kurang piyene ya kurang akeh kok kurang piyene. Iku lek tak omongno kowe malah mlayu kok. Wong sing tak karepno kan kowe ya tetep dadi bojoku. Krana kowe kurang tak golekno ewang gendongkap. Lho ngono lho karepe. Sajane lan ngoten to Pak nggih karepe nggih. Jare wong lanang. Mungkin wong lanang menangan kok. Ya padahal ya jelas. Wong lanang dhewe kurangane akeh rumangsa sempurna dhewe. Lah aku ya kurang piyene kok. Belanjane wis tak cukupi kowe njaluk 2 juta malah tak kei 6 juta. Kurang piyene, gelang kalung tak cukupi, omah tak cukupi. Kurang piyene. Kok kurang piyene to Pak sampeyan kok gak sadar ya kurang sampean kuwi. Omah enek, gue enek sembarang kan tapi sampeyan gak tau mulai kok gunane. Ya kan ya ngoten sampe mau ta Bu nggih. Juk mawon mangga rumangsa bener dhewe ngoten. Sing wedok ya rumangsa bener dhewe jare wis paling setia. Sing lanang rumangsa bener dhewe mergo wis biayai sak cukupe. Ya ora tau ketemu komunikasine lek ngene iki. Maka untuk bisa ke sana harus ada kerelaan untuk medun. Kemungkinan aku kurang, Bu, sepurane. Isoku pancen yo ngene iki. Jadi lek aku arang-arang mulai, kuwi ora kok aku iki ninggal kowe iki ora, pancen isoku mensak meneh. Aja mbok paksa aku. Ora kok pergo aku mau dipaksa gak. Aja dipaksa itu pancen aku iki kawula-kawulaku gak iso apa-apa. Sing jenenge gak iso aja dikongkon iso. Ngono carane. Engko sing wedok ya sepurane mas aku ya semono uga. Gek menawa aku ya karep ngono jene pengen ngladeni sampean sak pol-pole tapi wong isoku ya cerewet ngene iki ya. Ya aja mbok paksa kon gak cerewet to, Pak. Ya wis lais. Saiki wong jenenge kabeh ya awak dhewe minangka sapi serakit ya sae bareng-bareng ibadah ning Gusti Allah. Wis kurang sithik-sithik tak ngapura semono aku ngapuranan. Lha beres. Nggih nggih. Karena ujube ilang, takabur ilang, persoalan jadi beres semua. Sing mari persoalan ruwet-ruwet gak ilang-ilang niku. Ya mergo sitok takabur, sitok ujub utawa karo-karo takabur wah ampun niku. Dawa lakone niku mengke. Nglakone kaya tersanjung ora hatam-hatam ngono. Ya ora hatam-hatam. Ini perkara ujub karo sing sitok ujub, ya sing sitok takabur, sing sitok rada leta-leto pisan lho. Jadi wong lanang ora tegas, blas. Kampleng ya. Niku. Sing nomor 3 salah siji penyakit riaan, penyakit hati sing marahi mboten iso saleh niku mergo riya. Riya niku tegese hatinya selalu memandang selain Allah. Hatinya itu mengharapkan dilihat selain Allah. Hatinya mengharapkan dinilai oleh selain Allah. Hatinya masih memperhatikan sesuatu itu lebih penting selain Allah. Lihat.
Ora kok riya niku pamer terus penampilan apik, mboten soal riya niku lakon ati, Bu. Pak, lakone ati. Soal bentuk lahir niku riya niku iso norno penampilane wong riya, tapi krentek riya niku manggone teng ati. Ora kok anggere nek wong ngaji banter riya mboten mesti. Mboten mesti. Semono kok ora kok nek wong gak tau metu salate ning omah terus gak riya, mboten mesti. Sing penting endi enek tumindak. Sing tumindak kuwi mestine kudu sing dienggo pertimbangan dhisik dhewe kudune Allah. Kok sing dienggo pertimbangan dhisik dhewe ku liyane Allah, ngene ku riya. Bener. Niku definisine riya ngoten niku. Endi enek urusan sing mestine ku arahe ning Allah. Kok iki enek liyane Allah melu-melu golek bagian. Ngene ku jenenge riya. Niku sing marai wong niku terus ora kelingan Allah lali barat salat ing masjid Allahu Akbar ngoten iki wis jenenge Allahu Akbar ini wajhatu wajhal madhep ning Allah. Lah kok wong ya madhep pengimaman tapi raine sing jero niku madhep mriko untuk ngabsen makmum. Waladhdallin amin ngono kan sing nyengek amin. Ngoten niku raine jero niku wis mulai mengguri. Jane anake sapa to kowe jawab amin. Lagi disudi ta niku. Wah, niku pakai kumpul. Takabur, ujub, riya iso dadi siji. Wong Jawa ngarani sifat elek ngeten iki jubreya. Jub niku ngujub, bir niku kibir, ya niku riya. Ngene jubir ya. Saking cepete jalan ngomong jubreya. Salah kurungan pisan dadi cubreya. Lha ngoten niku. Niku pancen salah omong asale. Jubir ya, ngujub kibir riya. Ngujub itu bangga diri, kibir itu menolak kebenaran, riya itu mengharap selain Allah. Ngoten. Wasum'atu lan golek-golek rungon sing apik. Niku sum'ah niku napa to? Anggur dhek nglakoni apa sithik niku terus takok-takok. Gak ngomong piye-piye, wong ngomong apa? Ngoten niku. Titik-titik takon, kono ngomong apa? Dengan takok begitu berharap supaya ada tanggapan positif. Ngrungok-ngrungokno komentar sing apik. Dia gak terima, didelok Gusti Allah tok iku gak terima, njaluk didelok liyane barang. Ngoten lho nggih. Dirungokno Gusti Allah tok iki gak terima, pengen dirungokno liyane Gusti Allah. Ya kaya kula ngeten iki sering kena penyakit ngeten iki. Karepe rekaman iku mok dirungokno wong sak menit tok karepe pengen dirungokno seluruh pendengar Mayangkara. Lek perlu seluruh networknya Mayangkara. Sak Karsidenan Kediri lek perlu sak Jawa Timur. Kalau itu yang jadi pedoman awal saya melangkah, itu namanya saya kena penyakit sum'ah. Sum'ah. Pengen dirungokno niku jenenge sum'ah, lek pengen didelok iku jenenge riya. Niku manggone teng ati lho, Nggih. Tapi lek niku mboten enak lho napa mboten pengen. Sakniki kan tantangan hati kula. Ngoten lho nggih. Saya puas gak? Sing penting dirungokno. Maksudnya dirungokno iki sing penting nyampe, mergo tugas kok nyampe. Aku tukang bengok tok. Sakjane iki sing perlu disadari dudu imrone, ngoten lho nggih. Dudu imrone, dudu apa-apane kebenaran yang terkandung di dalam ilmu al-hikam ini yang harus didengar. Nun sewu mungkin masih banyak kiai sing luwih pinter, kiai sing luwih sepuh, sing luwih sopan, ngoten lho nggih. Yang itu lebih bisa sampai ke para benar. Ya monggo. Ngoten lho nggih. Jadi ketepaan iki kan ketepaan mawon. Kula jenenge Imron kenal kalih sing duwe Mayangkara njur mau kerja sama siji pengen ngembangno dakwahe siji pengen niki. Ya terserah lek niki padha-padha niat ibadah ya dadi ning ibadah. Niki napa ngeten iki yo angel sami mawon. Dikira wis penak iki boten kula kadang tenggalan nggih getun kok. Nggih getun, maksudnya getun niku lah apa sih mau kok iso cetuk ning ati ngono. Teng ati lho duwe rasa kok. Gelo mergo sing teko kurang akeh. Ora itu sing teko kakehan malah repot kabeh akeh sing delok ya bingung neh. Jane piye to menungso niku nggih. Kadang-kadang nggih ngoten sami mawon ngoten niki sami-sami belajar. Sami-sami belajar. Jadi pedomane riya niku pengen didelok wong, maknane apa pengen dadi bintang TV. Nek sum'ah niku pengen dirungokno wong, pengen dadi penyiar radio ngoten mawon. Niku.
Wal hikdulan inting-inting ngerencana elek terhadap orang lain, dendam. Inting-inting wong kuno lek ana unek-unek ala. Unek-unek ala niku unek-unek ning jero niku elek banget. Unek-unek elek ingin mencelakakan orang, ingin membalas yang ini, pokoknya apa ngeres. Terus Jawane pikirane niku ngeres, itu jenenge al-hikdu. Wal hasadulan dengki. Dengki niku iri tapi ingin menghancurkan sing didengkeni. Beda kali sing wau napa ghibtah, irtibat. Nggih. Nek ghibtah, irtibat niku ingin menyamai karena seneng. Jenengan krungu ceritane para sahabat. Sahabat itu lek salat tahajud ping sakmene. Saman melek pengen iso kaya sahabat. Nah itu namanya ghibtah, semangat niru. Semangat niru. Itu jenenge ghibtah. Lah nek semangat niku semangat ingin menghancurkan nikmatnya orang lain. Bermula dari dia enggak terima lek iku sing apik, lalu berusaha untuk membalik fakta bahwa sing apik kuwi dudu iku, tapi iki lho. Sing kadang-kadang iki lho iku balik tengah wae, ngoten. Itu namanya hasud. Hasud. Ya senajan mungkin secara wadah kadang-kadang wong hasud iku mboten balik tengah wae, ngoten lho. Betul balik tengah wae, kadang-kadang balik tengah anake, tapi aja ono hubungan mbek awake. Betul. Intine pokoke sing jeneng hasud niku ora seneng lek enek wong nampa nikmat saka Allah. Biasane niki biasane wong hasud niku setingkat. Biasane wong hasud niku setingkat. Lek wong ghibtah niku mboten. Ghibtah irtibat niku wau sing sitok kiai, sitok santri. Jadi kiai santrine pengen nyusul kiyaine kaya kiai niku lakone lha niku ghibtah, semangat. Nggih. Tapi lek santri padha santri. Sing sitok santrine mulih ka pondok, santrine akeh, sing sitok mulih ka pondok gak patek payu disantreni wong. Lha niku biyen terus iri. Mesti setingkat. Dulur karo dulur. Anak karo anak biasanya soal waris. Biasane ngoten. Niku lha pun drengke ngoten. Wangel niku. Ora nek ceritane kok bupati hasud iri karo presiden mboten. Sing iso iri karo presiden ya wong sing rumangsa pantes dadi presiden. Lha nggih lho mesti kok. Sing iso hasud karo lurah ya wong sing rumangsa pantes dadi lurah. Bakul rujak ya hasude karo wong sing setingkat bakul rujak. Ora enek kok bakul rujak iri hasud karo supermarket. Ora enek. Dan itu biasanya itu sesuatu mukorin istilah Imam Ghazali karena mukoronah ada setingkat, lalu yang satu dapat hasil lebih banyak, yang satu tidak, itu biasanya terus iri. Nah sinten sing gampang kena penyakit hasud di antara sekian sesama ulama. Aneh lagi, sing gampang kena penyakit hasud di niku ulama. Mergo napa? Ulama itu dapat kenikmatan itu mboten enten SK-ne. Mboten enten SK-ne lalu wong itu gampang mboten paham. Nek niku langsung keng Allah niku salah ali, senajan dene ya ulama ngoten lho. Lah nek pegawe napa pejabat sing anu genah ana SK-ne wis ana keputusan kok kono aturane genah dadi gampang nrimo. Mboten patek kathah pejabat hasud karo pejabat liya niku jarang. Nah, maksudnya Bupati Jombang iri karo Bupati Kediri, Bupati Blitar mboten saged. Mergo niku jalur-jalur wis genah. Tapi lek kiai pondok kono karo kiai pondok kono, padahal biyen nyantrine bareng, gurune padha. Lha ning perkara siji santrine niku iso hasud. Ning perkara berkate rate padha niku iso jengkel. Sitok tahlilan payu diundang wong akeh, sitok ora patek payu diundang tahlil, niku wis ruwet bisa. Mulane sing apik desa iku aja kaken wong pinter. Nggih. Desa aja kaken wong pinter. Sak desa wong pinter siji mon perdu kifayah, niku bisane tentrem malah. Tapi nek sak desa wong pinter akeh utawa wong rumangsa pinter akeh, niku angel setengah mati ditata niku. Mergo gak mesisan. Tarung niku lek sitok kuat pisan, niku sing ora patek kuat ndang kalah ndang beres. Tarung kok padha kuwate utawa padha ora patek kuwate.
Sing sitok ora patek pinter, sitok ya ora patek pinter. Adu pendapat iku ora barbar. Utawa padha pintere iku ya ora entek-entek. Lah nek sitok kuat, sitok ora kuat, niki mesti sing sitok takluk ya aku manut kowe lho ngono penak. Lah niki tak pikir petak ndi to Orde Baru karo reformasi. ya lek dari segi ndang beres pancen ora kaya Orde Baru biyen mergo enek sing kuat banget. Sing sitok lemah banget dadi ndang beres. Bantah sithik dor. Ngoten lho. Gelis beres pancen soal beres-beresan. Soal beres-beresan lho nggih. Soal beres-beresan tapi soal harkat martabat kemanusiaan. Umpamane watake menungso iku tuku selegendiran beda-beda, ya harus beda-beda iki lah dinikmati. Lah nek sadar ngoten kira-kira ya ora patek ruwet neh. Beres dengan sendirinya. Jadi hasud, dengki, iri, ora trima lek nek wong liya nampa kenikmatan. Sing termasuk penghalanging bagus ati malih waqubul mali, seneng bondo, wal jahi lan seneng pengaruh, seneng pangkat. Kedudukan. Bondo itu sesuatu yang baik. Kedudukan pangkat itu sesuatu yang baik. Tapi cinta bondo dan cinta pangkat itu yang jelek. Ampun salah paham lho. Ojo gebyah ya, karena wong sugih kurang ajar wong sugih. Wong mesti seneng bondo ora mesti. Wong sugih niku enek sing jengkel karo bandane kuwi enek. Saking jengkele diweh-wehne wong. Diwehno krana kadung bondone sing seneng dheke, bondone melu wae. Wis didol barang balik nah. Dene mulai kadung kesenungan bondo ngoten niku. Kados sahabat Abdurrahman bin Auf niku krana bakate pancen bakat sugih. Tapi piyambake niku nate mireng hadis Rasulullah. Ngaten. Kanjeng Nabi niku nate dawuh teng para sahabat, nabi sing paling guru dhewe mlebu swarga iki Nabi Sulaiman. Mergo hisabe suwe banget. Mergo sugih. Nah, sahabat sing guri dhewe mlebu swarga sumben kuwi Abdurrahman bin Auf. Mergo sugih banget. Lunga tadi Abdurrahman bin Auf buah ibadahnya pokoknya sodako oleh buah wene bedang tek. Ning yo ora entek yo ora mlarat-mlarat wong. Wong sugih niku lek loman malah sing dukung akeh, malah gampang sugih. Semakin banyak memberi, maka semakin banyak dapat simpati, maka semakin banyak yang mendukung, akeh sing percaya. Ora kudu-kudu kan dinyak-nyak apa lek sing tumbas sampean kapan-kapan niku gamlu. Niku kadung dipercaya. Sahabat Abdurrahman bin Auf niku ngaten sekarang pengen melarat ben mlebu swarga dhisik. Nah, tapi wong semakin disedekahkan, semakin berkembang, semakin banyak. Enek wong sing pengen berkembang bandane terus diplepet, rapet mlebu sak ora metu. Nah, malah ora dadi wong terus dadi konflik. Akhirnya dipisui wong terus. Jenenge dipisui didongakno elek terus. Ya akhirnya ya bondone mungkin yang lumpuh ning atine gak tentrem. Karena atine gak tentrem jantungan, karena jantungan operasi ngentekno bondo. Nah, ngoten niku. Niku saged ngoten. Jadi sing dipaidum syariat sifat mazmumah itu bukan soal harta benda atau soal pengaruh dan pangkat, tapi seneng dunya, seneng bondo, seneng pangkat. Iku dadi sifat sing elek. Mergo wong seneng pangkat mesti mau disaingi. Wong seneng bondo mesti serakah. Niku udah wis serakah, rumangsa duwe. Padahal gak melu duwe. Nek wong seneng pangkat iku mesti rumangsa gedhe padahal ora gedhe. Akhire ngalor ngidul. Gak manut aku gak tak stempel lho. Enggak manut aku gak tak stempel. Kuwi iso urip sing nanda tangane SK aku ta. Lha niku mergo dhewe pengaruh di pangkat. Semono kok lek dhewe bondo. Dicegat polisi lho muring-muring. Pak niku ngono lho. Polisi kakek lakon. Gasmu ki bandrol tak tukune lho ngoten lho nggih. Gede ta Mas. Niku mergo krana kubul mali wae. Ya metu tak kabur. Kemeluwal aja. Gasmu ki bandrol tak tukune lho. Iku wong sombong kok karo-karuan krana bondo niku. Mugi-mugi kula panjenengan nggih saged pikantuk pitulung saking Allah. Setosipun kuat sangat
sifat-sifat sing dadi resiki insyaallah diteruske dhateng pengaosan sak terusipun. Sekarang monggo kita sami sareng-sareng ndedonga dhateng Allah mugi-mugi pinaringan selamat saking sifat-sifat ingkang tercela kala wau. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka anhu sahabati Rasulillah ajmain alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.